sing abang apa sing biru? Cih. Wah, Iki ana Mbak Ida Lala juga. Wah, Mbak. Dari Solo, Oh, Surakarta, Wah. Jebres, Mojosongo. Wah. Dia ning biyen nganu Jo, apa penari Prambanan, Oh. Ramayana Balet Prambanan. Prambanane dijogeti ngoten Pak. Ora, dadi sinto jaman nom-nomane. Oh, alah. Mergo ya sarjana seni bagian tari ning STSI biyen. Wah. Nek ora percaya ben praktek. Nggih to. Gambyong ora ketang sak kebiaran. Mbak Ida niki. Iya no. Wah. Coba gambyong bukane Mas Sigit ya. Biasa we. aja. Penari tenan ketok. Lho aja lungguh nek. Wah, Mbak Ida penari nek bojone kula mbiyen pembantu, Pak. Tak kira nek pembarong. Lho pembantu lah niku kula bangga. Bangga. Apapun profesinya harus bangga. Ono lho pembantu lah bangga. Kantor-kantor wae tulisane yo tulisan pembantu. Tulisan pembantu contohnya. Puskesmas pembantu. Iya. Kantor cabang pembantu. Ora ono kantor cabang majikan ora ono. Oh iya ya. Nek Mbak Ida kan penari gambyong. Nek Mas Jolang ini pembarong. Pembarong. Pirang-pirang tahun mbiyen tahu melu Mas Didik Gintur Seta ya. Nggih. Oh gitu Mas. Itu ragam geraknya seperti apa Mas Jolang? Lho coba trompete dicepake, aku tak nonton coba. Nek barongan ngono kuwi ya disenggaki nombeng sore mau ketok sepi kowe ora senggaki iki ngapo? Oh iki sing ngendang Mas Bowo lah. Oh ngaten. Iki pengendange RGS asli. Oh nggih. Ah sinau aku tak ajar ya Mas ben aku tak mbarong. Oh engko sing sirep sing bawa Amurwani miwiti Jolang sing jerum ngene. Oh ngoten. Ngono. Oh, pakai blocking di bawah. Lho kuwi biyen garapane Guntur Seta sing gawe cakepan Iya. ingsun. Kowe nyinian terus. Nang yasa nyinian. Aku ngrumangsani geteh bluro. Iya. Gua biyen RGS itu terdepan. Begitu. Gua zaman biyen aku seneng dolan ning bluro. Oh. Ya karo Mas Didik iki wis ngene. Ngaten.
Lho. Nganti digaweke tembang apa nyinggaina untupno yen toko ngono ya. Coba kaya apa? Barungan jo. Dieling-eling sekarang nalika digendangi Mas Bowo ning alun-alun. Ayo. Nggih. Ayo, trompete, Cok. Yo. Yo. Utur setok, Cok. Ya. Sirene Mas Bowo. Aku sing nggo pecut. Lebokke tegang. Oh. Seni barongan tubuh kuncoro barongan loro Yo. Duh, natap cangkem. Hey. Oh. Wah, disawer, Jo, disawer. Pak Kasir. Dicokot. Oh, jaranan. Cantiknya mana? Jaran. Kemayu no. ayune
Wah, tenan iki. Hop. Kowe kok iso barong, iso jatil. Walah kula niki multi talent angger wis disajeni ku apa-apa dadi wae. Dasare sing ngendang iki asli ora. Oh, jo disawer kok nyokot ya. Tak dandang kling kling kling. Dicamat. Wah. Ya. Aja betake Mbak Ida cekeli ngono. Keuntungane duwe cangkem ronges ya. Lho. Wah, dadi tenan iki. Cilaka. Wah, dadi. Nun sewu, Mbah. Niki lho, Pak. Oke, 100 Mbah disawer. Oh, parani. Barongan moto biling. Barongan moto biling rambut botak ditembiling. Barongan moto biling jotan. Jotan botak ditembiling. Ya. Asono. Yo dikremus sak tangane. Ayo lho. Wah. Ayo no Pak Kasur. Ayo. Milih sing abang apa sing biru? Ya. Bisa siji. Oh, hey.
kesurupan tenan nih Mbak Ida. Napa nggih? Weh lah, nun sewu. Mbah, sing ngleboni ragane julang sinten Mbah? Sampean Mbah? Nun sewu Mbah. Niki julang pun dolanan, mung dolanan ora tenanan sampean pun ngleboni julang ngoten niku. Nggih, daleme pundi Mbah? Punden kunden kene wae iki. Kunden kene wae. Oh, nggih. Oh, lah kok mriki kalih sinten? Nusen. Kula angger krungu tabuhan barongan mboten betah Pak Ikit. Oh, ngerti. Kowe ora betah terus joget. Nggih. Alah yo. Rene numpak napa niku, Mbah? Wong danyang kok numpak. Tak kira nek Bareng angin. Oh, bareng angin. Nggih. Mbok metu king ragane jolang. Nuwun sewu Pak Ikit. Piye? Kula purun medal saking ragane julang. Nggih. Nanging Napa? tulung panjenengan sampekno pesene kula Pak Ikit. Pesen teng sinten? Kalih sing duwe gawe. Oh, Mas Danang. Pesen napa? Sake. Tulung ragane sing bocah tak templek niki kon ngimbohi kok 500. Idanya kok doyan duit. Kaya ngerti hitungan lho. Mbok biasane senengane kembang napa kopi Kula pahit. niku saking kula nek tuku dhewe pun yahene alung kula tak tuku dhewe. Oh, sampean tuku dhewe. Nggih, kon nambani tehek. Aduh. Nggih Mas Danang niki julang kesurupan pun kersane kesurupan nggih. Loh, Mboten usah disawer mleh nggih. ala paling semen 10 sak. Pun Mbak Ida mriki Mbak Ida nembang Oh, nggih, sing nggih. kesurupan ben kesurupan, Nggih. sampean sing nembang. Siap. Nggih. Wah, danyange kisinan. Dahnya kok iso kisinan. Pripun to? Gempon. Alah, entuk lumayan nggih. Heeh. Nggih, Pak Iki. Waduh, Waduh, kena apa meneh? urung toh. Nggih. Mesakne julang. Mesake kok ora ndang rene to, Mbak iki. Niku pun ditransferke teng kula. Nggih. Nggih. Sampeyan gadah nomor rekening mboten, Mbah? Kula niku entene dana, Pak. Oh, iki. Iki danyang modern iki. Heeh. Wis. Iki kok angger dana enak ning GoPay ra kena aping. Oh iya. Kok apal men lho iki jane danyang model. Gur bluro iki ya gur barongan ngono iso menarik menyedot penonton. Nggih. Roh nyambluro, nyawane bluro barongan. Barongan. Bluro terkenal siji barongan, loro sate bluro. Oh. Barongan karo sate iso nyedot penonton padahal nggonku sing iso nyedot ki sanyul. Dasare sing ngendhaki ya Mas Bowo. Nggih. Oh, Mas Bowo ora ketangan ora mau sawer ki piye Jo? Kuwi entuk pirang-pirang. Oh. Ora sida jolang, urung bali jolang. Dinggo bocah 20 nggih. Aduh. Loh, iki bapake mau sing maringi. Oh iya. Melih, Mas. Mas Bowo niki nggih anu Mas. Tambah-tambah apa ta apa. Ijole lontong sore mau. Ben ora Kalau digogo ya apa kek? Bapake ngene-ngene iki wong apik, sarunge mlorot. Oh, alah. Loh, apik tenan Mas. Kok danyang gampang teko. Danyange teko neh. Mboten usah dipilihke danyang. Saentene. Sing abang pasti biru badannya. Danyang iku abang biru gelem kabeh. Oh, gelem kabeh. Alah. Wondone wondo kotak amal. Paring asma sinten takon Niki nuwun sewu Bapak sinten niki? Mas Anto.
Alah Mas Anto. Mas Anto aja. Mas Anto. Kowe kenal to? Alah Mas Anto biasane ora gur 50 sing abang-abang niku nggih. Wis mau ping pindho. Wis ping pindho ya mau lah wis. Mau wis ping 3 iki berarti abang. Kalau. Loh. Aduh. Nggih. Pak sapa aja asmane? Wah lah. Nek niki Mas sinten iki kula supe. Oh Mas Tiono. Lah. Arsitek. Oh boten. Maksud. Kalau. Yo. Yo empreh men ngene iki. Entuke saweran. Ya. Rada ulet nih, angel jubuk-jubukan nih. Rada ulet angel jo. Perang. Hey. Malah kaya anu manggil kotak sini. Ayo, gembira. Rene, cedak jo. Terima kasih. Lagi Jo. Wah, disusulke ndase. Oh iya.
ayo, ayo, ayo. Oh, ya. Ditambahi 50.000. Oh. Terima kasih. Walah, ya. Walah, gara-gara sampean Mbah Danyang matur nuwun nggih sampean pun rawuh Mbah Danyang. Nek ngeten iki pun beres kula tak tuku dhewe kembange. Menyane nggih tuku dhewe. Wah, Ngerti bakule? niki wau nuwun sewu Pak Igit. Heeh. Bakul kembang kula apal. Pojok ketangar kono pirang-pirang. Oh, iya. Sing paling loro niku. Wah, Apa? kula diperangi Singalodra. Wah. Drijine kaya gedang cengkean. Gede-gede. Nggih, pun sadar Mbah, sadar. Pun sadar niki. 100%. Ora usah. Apa? Mbah Eni muni piye Mbah Eni? Danyang pe diraupi dalane. dalane. Oh. Danyang dalane ora usah dienggo raup. Dienggo danyange dhewe. Oh iya. Wes ilang. Alah. Ramene kok ngisor ora ana apa-apa belas wae. Lho, entuk pirang-pirang Ora ana alangan apa. ora alangan. Iya lho. Wes saiki barong iki ancen pegel tenan. Wah. Wes. Wah. Mas Didik. Iso barong ngene Mas Didik angger kono payu kok aku kon dodol. Ora kon melok barong. Iya melu dagel ya. Wah, nggih, sukses selalu. Sesuk main RGS sesuk main. Nggih. Heeh. Nang terap. Nggih, Pak Igit. Nggih. Ayo. Mbak Ida lala apa pundi? Iki sida ta ora kok bocah. Lah ngenteni kowe. Lagune Sumanding, Jo. Oh, nggih. Sembah nuwun kanca-kanca CFC Jonegoro bareng. Siap. Nggih Mas Didik niki kula wis duwe panjak trompet sing ora kesel mbok kon nebul pirang-pirang jam nyebule ora bakal kesel. Nggih. Mengki nek kira-kira tertarik nggih tuku. Iya. Trompete apik no iki. Ora mungkin lambene blero tur kesel. Trompet gawean Kopipo tapi walah. Iya. Hmm. Gayeng tenan. Heeh.